Jadi ngeten kula terangno, jadi Quran itu didhawuhno Pangeran zaman azali. Lah sing dawuhno iku Pangeran wis ngerti nak pikirane wong somben gawe donya iku ana dina. Angger dina pertama ya wong nyebut Ahad, Ahad maknane nopo? Pertama. Nah, bahasa Arab kedua itu Isnaini, istilah Jawa jadi nopo? Senin. Hari ketiga itu ya Sulasa, Salasa, terus istilah Jawa Selasa. Hari keempat itu Arbia, istilah Jawa. Lah yang Jawa itu ya pinter. Tapi pintere separuh ora fasih no. Nak fasih ya Arbia, mergo tafsir napa? Dino Arbia. Dino napa Selasa. Terus Kemis yang kata Khomis. Kemis itu Khomisun napa? Kelima. Terus darani Kemis. Nah, ketika sebetulnya hari yang Allah bikin itu hanya lima. Finishing ini Jumat. Jumat itu finishing. Jadi semua yang sudah jadi dievaluasi ulang, disempurnakan. Disebut jamek. Jamek itu evaluasi total. Paham ya? Kayak tol saat ini loh, dievaluasi total ben ora rubah meneh. Nah niku darani jamek. Jamek terus dadi napa? Jumat. Bareng Jumat iku dina niku 6. Mau lagi ketemu piro? 6 pun. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat pun 6 kan? 6 itu Setu Pangerane ora apa-apa. Jarang Yahudi Pangeran kesel istirahat. Nah, terus dino Sabat, Sabat itu dino apa? Istirahat. Mulane wong Yahudi ku yo prei. Setu. Mulane kan nuntut prei Setu koyo wong napa? Ya. Ya, nah kiai-kiai iku mau prei Setu kok mirip. Ya. Jadi Pangeran wis bar tapi dino kudu 7. Padahal hakikate sing kanggo iku mau 6. Iku nunjukno nak nganggur iku peristiwa sing mesti nglingkupi manusa. Paham? Mulane wong nganggur coba nyak nemen-nemen. Kok bukti kudrohe Pangeran, rohmane Pangeran sing nganggur ya kok urip. Paham ya? Di pakar-pakar mikir carane, mikir donya jebule sing nikmati wong sing nopo? Nganggur. Berarti wong sibuk diburuhno wong nganggur. Nah, Setu akhirnya dino libur. Makanya Pangeran duka ketika wong Yahudi darani Setu itu Pangeran kesel terus napa? Napa? Istirahat. Makanya Allah duka. Duka wong Yahudi terus Setu itu dino sing enak darani Setu aku kesel jare Pangeran. Kowe kudu kesel pisan, aja duwe aktivitas. Wong Yahudi diharamno kerja hari napa? Setu. Termasuk diharamno berburu ikan di hari napa? Setu. Lah kunane kuno iku Pangeran gadah adat nak nyoba niku ya nyoba. Dino Setu tenggene Israel mriku, sakniki dadi negara Israel apa negara Palestina. Soalnya negara kono, yang muni negara Israel berarti kan ngakoni eksistensi napa? Israel. Kowe ngaku muni Palestina wong jare PBB ora napa. Pokoke nggih kono. Pokoke nggih kono Palestina bro. Israel. Nak dino Setu iwak niku kathah. Iwak kathah. Nah, Ahad pe diburu wis ora ono. Wong Yahudi ku buru Setu, ora oleh mbek Pangeran. Wong Yahudi dake. Dake dikai parit-parit ning dino Setu. Tapi ora iku den. Ora napa? Ora jupo. Jadi dikai parit-parit jebakan tapi ora jupo. Tapi iwak ora iso balik ning segara dijupuk Ahad. Dengan takoki Pangeran, "Lah kok golek iwak Setu-setu boten Gusti, boten kula pendet to." Tapi buat jupuk Ahad. Lah nggih jupuk Ahad, sementing boten. Nah, terus akhirnya wong Yahudi ku wong sing tukang ngakali, apa? Tukang ngakali. Lah yang ana wong cerdas itu disebut wong apa? Yahudi. Yen Pangeran mawon badhe dijak niku delian. Lah terus kata ulama sing turunan Yahudi sing ngarang kitab ya model dake ngoten. Sumben niku wong sing ngelah ra zakat. Misalnya kowe di wedhus 40 kan wajib zakat sito. Iku nak ape akhir tahun 11 sito, iku ora wajib. Perkarane syaratnya haul sedurunge sempurna setahun. Mbok sembelih utawa mbok dol. Iku somben jarine iku Pangeran nglebokno kowe ning tong terus dilebokno neraka. Nah, Pangeran takok, "Gusti lah kula mboten salah wong pancen dereng wajib." Ora cuma nglebokno tong. Tapi kula teng jero, tapi tak lebokno tong. Jadi kena ngilah ya Pangeran apa? Ngilah disebut wa makaru wa makarallah wallahu khairul apa? Nah. Lare tiyang ngaji sejarah, jadi kunane kuno niku wong niku ngakal. Jadi Ora ana pikiran tuane manusa kaya ngakali. Jadi ngakali iku ora wong politikus saiki wis do pinter-pinter, tapi mau niru. Nabi Yusuf niku dipateni, niate keluargane dipateni. Singkat cerita, bareng dicemplungno tenggene sumur, iku dulure Nabi Yusuf ya pura-pura kaya-kaya sing mangan serigala. Niku ngakali napa to? Ngakali. Bilang, "Ya abana, kita kita ini dolan tenggene hutan, فأكله الذئب." Terus ya gayanya tenanan, وجاءوا على قميصه بدم كذب. Mereka membawa apa? Darah. Jadi kelambine Yusuf itu berlemotan apa? Darah. Tapi mulai dulu kejahatan itu nggak ada yang sempurna. Makanya Nabi Yakub ngenyek. Niki dipangan serigala, jadi Nabi Yusuf kok pinter serigalane di akhlak. Apa mangan anakku kelambine dicoplok se, terus lagi anakku apa? Dipangan. Mergo bareng didelok ora ono sing sobek. Mesti nak diterkam serigala kan bajunya. Lah iku lali kan ora apa? Ora nyobek-nyobek baju. Mana Nabi Yakub boleh gojlok kok akhlaknya kok apik serigala. Mesti apa mangan anakku kok nyoplok lambine terus lagi dipangan. Mulane iki gak apa? Gak apa? Sobek. Akhirnya anak-anak sadar, jebule pinter jenengan. Akhirnya ngaku nak. Jadi kejahatan mesti gegabah, mesti ada petilasan atau athar sing ngetokno nak ndekne iku gak sempurna. Tetep ana athar. Ane Quran nyebut وجاءوا على قميصه بدم كذب. Terus قال بل سولت لكم أنفسكم napa أمرا. Pasti ini rekayasa sampean karena Nabi Yusuf, Nabi Yakub tahu apa tadi, jubah atau baju yang dipakai apa Nabi Yusuf itu nggak sobek sama sekali. Makanya teori kejahatan itu dulu nabi-nabi wis pinter. Mulane saiki santri goblok itu kriminal tenan, dosa gede. Nggih, goblok itu dosa gede. Mestine sing pinter itu santri. Riyen iku ana perawan, rondo edan, mbok edan tenan ra ro. Misalnya saya ono alate, rusak masjid itu tes edan tenan. Tau orang karo wong nuthuk kiai yo tes edan tenan. Wah, riyen ono wedok ayu, rondo edan mbok waras ra ro. Dikeloni wong papat. Wong papat iku tokoh. Tokoh agama, mbok tokoh apa ora roh, pokoke tokoh. Mau tokoh agama kan yo ora kiai, zaman iku agama yo ora roh. Wes bareng akhirnya cah iku meteng. Meteng iku yo hamil. Dilapor Nabi Dawud. Nabi Dawud iku dilapuri wong papat iki oleh muni iku kok seksine wis papat nak cah wedok iku zina. Ya nyalahno cah wedok iku. Nyalahno, terus ya wes nyalahno, pokoke wis hamil. Berarti kan bukti napa? Zina. Terus Nabi Sulaiman niku mboten, iki kula cerita ben sampean ngerti betapa para nabi niku pinter. Mesti kan jaga agamane Pangeran niku syaratnya pinter. Pinter itu mboten goblok, ora kudu pinter banget, pokoknya mboten goblok. Terus Nabi Sulaiman jadi investigasi terpisah niku pertama sing nglakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman terus takok. Ning ngarepe Nabi Dawud, mbok jenengan tak kelir yen jarene lah kok meteng. Jare paling dikumpuli asu jadi. Nabi Dawud yo ngandel lah wong seksine papat, tokoh pisan. Ya wes nak ngono sing wedok iku kudu ditakzir, wong kok gelem didemeni apa? Asu. Kowe roh tenan sing demeni asu iya jarene. Ya nggih, Nabi Sulaiman nyeluk sitok-sitok. Asune rupane piye? Kan jawab pertanyaan ini. Abang gitu. Sitok nek takok, ireng gitu. Mestine ora ono sing jawab ungu ya. Asu ora ono sing, tapi empat itu pertanyaan jawabannya asune warnanya beda-beda. Akhirnya Nabi Sulaiman ngerti, nah empat itu empat-empatnya pelaku. Iku nunjukno nak Nabi ora kena dibodohi. Jadi Nabi itu ya lugu, umi, tapi punya kecerdasan nubuah. Ya seorang lagi punya kecerdasan apa? Nubuah. Ini penting kalau atur nomor zaman akhir ini sing hilang kecerdasan. Jadi doa sidik, amanah, tabligh, fatonah, tapi fatonahnya itu hilang. Makanya sebetulnya begini, kalau terang, sama kudu nerimo ilmu dulu. Dalam konteks ini harus nerimo. Sebetulnya kalau semua ulama itu berfatwa gini, kalau kamu perang fisabilillah dan yang kamu bela pasti benarnya, misalnya Rasulullah yang kamu bela pasti benarnya, itu kamu nggak boleh ingin mati syahid, itu nggak boleh. Karena kalau kamu ingin mati syahid, artinya kamu ingin mati. Dan kalau kamu mati, artinya kamu ingin pasukan Nabi berkurang. Neng dinggon wong iso bela nak agama nak urip. Nak kowe mati kan berarti misalnya Nabi di pasukan satu, gara-gara koyo ambisi syahid, terus kalong sitok jadi 99. Kalau yang pikiran kayak Anda 100, entah. Kalau yang pikiran kayak Anda 50 ora. Wes ngono mau kowe egois ben nang mati nang mlebu swarga nang ngeloni widadari kan mesti utekmu ngono iku. Wong dunya ya bojo elek, cerewet kan tenang mati nah. Nah, tidak boleh. Cuma agama membolehkan orang ingin mati saya itu begini loh. Perang itu tenanan nganti toh nyawa mau mati rapopo. Itu jenenge وقع ضمنا, tapi tidak وقع قصدا. Jadi saya belani Nabi wani mati. Tapi ojo kok niat mati, niatnya nolong Nabi. Mereka kena mati berarti ra iso nulung. Sehingga kalau sampean misalnya melakukan sesuatu yang sampai mati, justru dengan mati berarti akhir dari sejarah Anda. Lah, agama itu tidak mau seperti itu. Ya, ini penting kula. Jadi sampean kudu ngerti. Ya, agama itu dipikir ulama. Mergo ulama itu niru para nabi itu mikir. Contohnya ngeten. Nabi Sulaiman niku ana cah wedok kakak adik, anaknya podo-podo cilik. Cah cilik raine rak mirip-mirip. Nah, istiwa ini kan ono bedane. Iki keriting, iku ora, iki pesek, iku ora, terus raine kan beda. Cah cilik kan mirip. Singkat cerita, bareng sing sitok dipangan serigala, ya dipangan serigala. Iku adike, iku anake, iku sajane sing dipangan serigala mengklaim nak sing dipangan anake mbake. Singkat cerita, mbek Nabi Sulaiman, ambek Nabi Dawud dibenarkan klaim klaim yang salah tadi. Singkat cerita, seketika dikonfirmasi ke Nabi Sulaiman, jadi Nabi Sulaiman, "Saya ambilkan pisau, nanti anak ini mau saya bagi dua." Wah, akhirnya sing bener-bener dia anak itu jerit. "Ampun, ampun, pun kekno niku mawon adik kula." Sing adike tenang-tenang ae. Akhirnya dikekno sing nangis jerit. Gak mungkin seorang ibu anaknya disembelih tenang-tenang wae. Artinya punya kecerdasan. Adik mau pas sampai dibagi loro tenang-tenang wae. Sing mbakyune jerit-jerit. Sampai Nabi Sulaiman diputuskan sing jerit-jerit. Karena ini yang sesuai definisi seorang apa? Ibu. Oh, berarti sing dipangan yo anaknya sing cilik, mosok anaknya apa disembelih kok tenang-tenang wae. Ini kecerdasan nubuah. Makanya kenapa sahabat-sahabat pilihannya Nabi itu ya udah jarang kapundut di medan perang kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kamu jangan jangan terlalu membela yang syahid berlebihan sehingga seakan-akan yang tidak syahid itu tidak hebat. Jangan seperti itu. Bisa saja yang nggak mati ini memang dipersiapkan dari non Nabi sampai Nabi wafat mengganti perannya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi agama itu harus diukur dengan ilmu ulama. Jangan karena kamu ngaji bab syuhada seakan-akan yang paling keren itu yang mati syahid. Ya oke, yang mati syahid itu luar biasa hebat. Tapi nyatanya أفضل الصحابة Abu Bakar ya coro dohir nggak kapundut syahid sampai dari Nabi wafat, sampai meneruskan perannya siapa? Rasulullah. Begitu juga Umar, Utsman, Ali. Karena tadi sahabat-sahabat itu bukan طلب الشهادة dengan makna مقتول الكافر. Sama cari nanti si tafsir Munir. Sing ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله napa أموات atau sing ning ayat ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله napa أموات itu kan diulang beberapa kali. Saya ulang lagi ya. Dan sampean punya tradisi pakai pikiran ulama, jangan pakai pikirannya sampean, kan errormu. Orang itu nggak boleh perang dengan niat طلب الشهادة, mencari mati syahid. Karena طلب الشهادة, kalimat ini bisa diganti مقتول الكافر. Kowe perang mbek wong kafir. Ketika kamu mati itu pembunuhnya siapa? Kafir. Berarti kamu berstatus apa? مقتول الكافر. Orang yang dibunuh kafir. Dan itu bisa diteruskan dengan status Anda maktul, berarti Anda tidak iso nderekno Kanjeng Nabi, tidak iso bela-belani. Maka yang benar adalah kalau perang-perang saja kita belani Nabi mati-matian meskipun nanti jadi mati. Jadi mati itu katanya meskipun. Karena dalam kaidah fikih يغتفر ضمنا ما لا يغتفر قصدا. Kita ini warani mati itu ضمنا. Konsekuensinya mati pun tak lakoni. Tapi aja dadi kos. Utang akeh, BPKB bulet, bojo wani, apa-apa jatuh tempo, ono perang. Jare minane mati syahid. Wah, iki wae cocok iki. Nyaur utang mbek mati syahid itu abot nyaur utang, sadok mati. Terus perang tenanan. Wah, yo kacau. Makanya kalau jadi ulama itu dipredeli sitok-sitok carane ngarang tafsir itu. Mati syahid itu artinya maktul al kafir. Kalau kamu maktul, berarti kamu udah bisa bela nopo? Islam. Mulane dongo njuk mati bareng kok sampean ora oleh. Pipi anane sampean ku penting. Bojomu paling gak rondo lah, lumayan. Jono gunane gitu. Nggak boleh. Ini penting saya utarakan karena sekarang tuh orang tuh nggak mikir fatonah. Makanya kata ulama, nggak ada rasul yang mati di medan perang. Rasul ya, bukan nabi. Nggak ada rasul yang mati di medan. Karena tadi, piye-piye maktul al kafir itu udah keren kan, kesannya rasul ini nggak dilindungi Allah. Ini ada musuhnya Allah mau membunuh rasul, rasulnya kebunuh. Kesannya kan nggak terlindungi. Meskipun kalaupun terbunuh udah ngurangi hormat kita pada rasul, tentu enggak ya, enggak ngurangi sama sekali. Tapi piye-piye kan tadi maktul al kafir. Makanya ngaji itu yang khatam. Jadi ya oke, kita ingin syahid, tapi dengan tidak cara seperti itu. Kalau syahid niatnya tadi apa? Meskipun terjadi syahid, tapi jangan pokoknya aku nang perang, aku nang mati syahid, dunia loro kabeh. Lho, jebule terusane dekne mergo keselen urip. Napa? Loro. Tidak boleh seperti itu. Makanya Nabi ngendikan masyhur, doa itu sering saya baca. Ya Allah, berilah saya rezeki hidup ما كانت الحياة خيرا لي, selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya mati. Itu doa yang umum. Ada doa yang lebih spesifik. Ya Allah, اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Ya Allah, jadikan hidup saya ini anggap saja tambahan dalam semua kebaikan. Kalau mati saya anggap saja akhir dari segala keburukan. Mulane sampai misalnya fasik, tukang korupsi, tukang bodoni wong, bodladis. Mestinya kalau mati itu sing seneng. Senajan to ora tobat, tapi nek mati sing seneng. Ya Allah, matur nuwun badhe jenengan pateni sakniki. Meskipun kula dereng tobat, setidaknya dengan mati ini tobat otomatis. Wong nek mati kan gak iso zina, ora iso maling, ora iso korupsi. Makanya saya berkali-kali, sebenarnya mati itu bagus karena mati itu akhir dari segala keburukan Anda. Bukan sekedar keburukan Anda sudah lewat, potensi bakat elekmu ya berakhir juga. Wah, ini kan bagus, no? Makanya kiai kiai alim nak nong mati senajan to minum apa oplosan ya saya, guys. Ngomong ratiri mau saya apa nih mati. Maksudnya saya ini berakhirlah semua kejahatan dia. Maka ini menjadi saya. Mayat ini tahu diri ngerasa nak jahat, saat ini mau mati berarti saya. Ini maksud والموت راحة لي من كل شر. Jadikan kematian ini akhir dari segala nopo keburukan. Nah, itu nabi. Jadi semuanya nabi nak ngendikan بالعلم. Begitu juga misalnya jenengan yang omah ra duwe duit, BPKB ning Gadean, terus melarat, bojo judes, wis ning kamar delok tikus liwat. Ngitung reng, jorong Jawa nek sumpek ngitung reng. Itu kalau yang ngomong mursid atau orang baik yang papan atas, mesti ngomentari timbang lamun atau nggo tahajud, timbang lamun atau nggo maca Yasin, timbang lamun atau nggo wiridan. Oke, itu memang iya. Bagus sih. Tapi wong nek bingung ngoten kan wis ini bingung. Tapi nak cara kula sebagai orang usul fikih itu bagus. Baru kayak delok tikus kira delok wong ayu sing haram. Saiki delok tikus sampai delok pupune wedok haram sih. Delok pupune itu bagus nih, delok tikus ngerti kok ora haram delok tikus. Menghindari yang haram, melihat yang halal. Sehingga dalam teori usul fikih, orang mukmin itu potensinya bagus semua karena setiap melakukan barang mubah pasti di saat itu meninggalkan barang haram. Misalnya kok gue ngaji ini, nggak bisa dihukumi sunat, harus wajib. Coba kalau kamu saat ini di tempat-tempat yang ada maksiat, ada perempuan buka aurat, ada apa-apa, kan maksiat. Sekarang ninggalkan maksiat itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti delok tikus wajib apa sunat? Wajib. Karena dengan delok tikus berarti ra delok maksiat. Berarti delok tikus wajib. Tapi kan yo aneh misalnya no kiai fatwa delok tikus wajib. Lah ya. Tapi nak fatwane diwalik, ninggal haram iku. Wajib. Lah, ninggali haram pas delok tikus. Berarti delok tikus wajib. Lah, itu kan, lah itu makanya sampean kalau ngaji usul fikih, jenenge kitab Lubbul Usul karangan Syekh Zakaria napa? Al Ansori, itu ada kaidah gitu. Ada ulama yang berpendapat mubah itu tidak ada dalam bagian hukum. Umumnya orang bagi hukum kan wajib, sunat, haram, makruh, ono sing nambahi khilaful ulama, suka besar penting lagi. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu karena setiap orang melakukan mubah pasti di saat yang sama meninggalkan keharaman. Padahal meninggalkan haram adalah wajib. Maka melakukan mubah berarti wajib. Ya jajal, misalnya bengi iki ono dangdutan sing seronok. Kowe nak melek kan bertarung. Delok ora, delok. Ora delok kesempatan, delok rada kiai kan bingung. Terus kowe turu. Turu itu kan mubah. Turu tangi-tangi kepengen delok, wis bar. Terus turumu ini kan berarti ninggal sekian maksiat, delok wong wedok sing ora mahram sing haram. Terus turumu kok darani sunat kuwi ya wong ninggalno bareng. Jadi kowe pas turu itu ya ora maling, ora demenan, ora zina, ora ngrasani. Makanya dulu masyhur Sofyan Ats-Tsauri itu ke masjid, ada tukang pungli, terus saya preman tukang pungli turu di masjid, digugah sama santrinya, disuruh sholat subuh. Sama Sofyan Ats-Tsauri nggak boleh, jangan, jangan gugah. Dunia istirahat yo nak wong iki turu, nak tangi malah repot. Tapi ini wae subuh, Pangeran ra butuh sujude wong iki, sing penting dunia istirahat, nah dekne turu. Lah, nek wong fasik turu haram juga. Mergo nak digugah mesti programnya ya, Pak. Maksiat. Tapi rasah pateni, cekel polisi kena pateni. Ora usah, rasah dipateni, ben apa? Turu. Nah, ini pentingnya ngaji sehingga dibutuhkan untuk menganalisis sesuatu itu disebut ilmu usul fikih. Nah, termasuk usul fikih itu yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ini kowe nak urip anggap baik potensi menambah kebaikan. Kowe nak mati anggap baik akhir dari segala keburukan. Dan misalnya kowe biasa nuwakal bulat, kowe mati ora usah susah. Piye-piye akhir dari segala keburukan. Anda matur nuwun Gusti, jenengan akhir urip kula. Nak kula urip terus ya potensinya gimana? Siap. Nah, misalnya tapi sakit mawon kalau tobat, tobat itu maknanya ninggal dosa paling efektif yo mati iku. Wah, aneh-aneh. Paham? Sing darani tobat ora ninggal maksiat, ayo paling efektif apa? Tapi rasah bunuh diri, maksudnya kan apa mati, rasah dongo jo panjang umur, teruskan Gusti memang. Mus fasik apa mati jo dongo apa? Lah, kowe apa opo wong fasik? Malah kok fasik meneh. Ya sampai mati ya mati wae, ora usah dongo jo. Kulo nggih mboten gadah rencana nek mati dongo jo panjang umur. Kulo ora wani kok sampean sing potensi fasik. Wani. Kulo sing uripe mulang tafsir Jalalain ora wani dongo panjang umur, kowe sing uripe ora jelas kok. Apa wopo wae nang dunya. Tapi rasah dongo jo mati, bumi belum siap. Bumi nampa kowe ya ora apa? Kurang siap. Wis biasa wae anut Pangeran. Mau bener Kanjeng Nabi. Urip desa Gusti, nak pancen cara jenengan hidup ini baik untuk saya. Mati ya baik Gusti, kalau mati menurut jenengan baik untuk saya. Jadi kan dengan Nabi itu simpel. Ya Allah, hidupi saya selagi ini hidup itu baik untuk saya. أحيني ما كانت الحياة خيرا لي. وتوفني ما كانت الوفاة خيرا. Saiki ora, wong marahi Pangeran. Gusti, kula paringi bojo sing ayu, santri kathah, pengaruh kathah, mati husnul khotimah, urip kok penak. Pangerane mbahmu tapi dipek. Lah, wong liya masa murah donga ngono. Wong Pangeran ge donya wis darul balak, nggon ujian, kok kowe njaluk paling enak-enak. Juga sesuai rencana Tuhan, rencana Tuhan kowe sepirno dibingungno itu rencana Tuhan, kok malah kok urip kok penak, mati mlebu swarga, swarga ini buyutmu. Ora oleh donga, donga ngono iku dongane wong sombong, ora oleh donga. Tapi jaluk tok mosok ora oleh, Gus. Lah, engko nek muni jaluk ora keturutan kejar juta tak jaluki ya ora nuruti. Gak oleh kang ngono, Gus. Ndonga wau kados nak parane Kanjeng Nabi. Mun Gusti, manut mawon jenengan. Jadi tadi ku kecerdasan. Kalau balik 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 gitu. Jadi bumi ini ku bumi langit itu digawe ini ku dino Ahad. Pertama ini Ahad pertama niku seperti itu. أتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين. Jadi pertama Pangeran gawe iku Ahad, Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus أتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له napa? أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وقدر فيها أقواتها في أربعة napa? أيام سواء للسائلين. Terus ثم استوى إلى السماء وهي دخان. Jadi Pangeran pertama di bumi mau 2 dino. Ditambahin dah 2 dino. Terus ditinggal noto langit, terus diterusno nang di bumi. Jadi di bumi itu jeda. 4 hari berturut-turut, sing dua ini jeda. Nah, terus napa jenenge, Jumat paling terakhir iku apa gawe Nabi Adam? Niup ruhi Nabi Adam. Rungokno ya. Nabi Adam itu kan badhe digawe bodine ini, bentuke ini. Saking napa niku? Tanah. Digawe bentuke mbek Pangeran. Tapi dibarno. Dibarno terus, tapi wis bolong, dadi Pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing irung wis bolong kuping, tapi dibarno, Pangeran. Bareng disebul roh kondas kobon-bonan Nabi Adam itu rontok saenake dhewe, mulane barokah Nabi Adam. Pas tok dodo, bodoh weteng wonten. Nabi Adam wis tangi. Padahal nyawa dia urung sikil. Umpama Nabi Adam yo dadi manusa nyawane tok sikil, nak sikil dikethok iku wong mati. Mergo sono nyawane. Itu kan mbah-mbahmu Nabi Adam iku nyawa urung tok sikil wis tangi. Wis glegeken tangi. Tak lah kok wis tangi ora nyawa tok sikil mun kepengin. Ya terus وكان الإنسان nopo عجولا, manusa kesusu. Tapi kesusu Nabi Adam dadi apa? Mau nyawa nganti tok sikil, nak sikil diketok mati. Jadi baru kasih sikil ora ono apa? Nyawa. Iku Pangeran. Jadi terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo Pangeran gawe manusa iku wis mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Mulane kula nganti sakniki no angger akhir Jumat kula donga. Jadi donga paling mustajab akhir آخر ساعة من يوم apa? Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Rungokno niku. Terus Nabi Adam itu nak roh lemah, ya lemah sing sampai ninjek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam, umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nak kepengin tauhid bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi, mesti pikiran ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo قريب عهد بالمعجزات. Niki rungokno, kowe nak kepengin iman bener diridani Allah. Kula baleni malih. Kowe nak ora kepengin dadi wong PKI, wong komunis, sing anti Tuhan. Umpama kowe dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir, ya, iso mikir, Nabi Adam kan iso mikir wong wis manusa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu? Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa maneh Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun dadi manuk, sitok kun dadi wit, sitok kun dadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah jadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia terus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa apa? Tanpa bapak. Tapi mau mesti kaget, gak iso manusia kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngelingno meneh. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mohal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Mulane Allah ngelingno إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Mulane kena kepengen mukmin sing tenanan, eling umpama kowe dadi nabi Adam.